Di menangka majikan tua, menangka majikan tua dihormati. Orang alis lewase, alas padang pinostora. Reni menangke bos rombongan gempol kulon sarangan bae biar kedin. Ngaturaken pujalan puji marang Gusti Kang Maha Suci. Kali kula separat kancang rombongan panggung gembira sing dipimpin Mas Nurahim dewek alamati ku bangungu ketanggungan RT 3 RW 3 sedaya para nyakseni Mimi kuteka mi. Mimi teka ninggalakan tuna. Sarah mi. Dua mbak walon. Orang yang maning kitim. Ngapa Mimi tega mi? Ini orang melas ngititin mi. Urip sing cilik mula sengsara bae. Saben dina saben bengi dikebuki bae ding Mimi. Ling Mimi. Ikin malu aku. Mimi bae mi. Masa pendina lunga-lunga bae. Ora weruh titik dikebuki ing Mimi. Mimi. Hari kaya kenen. Mendingan titin melu ning Mimi mati bae mi.
Daripada urip sengsara bae. Mendingan bikin mati bae mi melu ning Mimi. Bang, ke rumah mang kita beli bang. Wis telung dina mamange lunga ora balik-balik, kita ditinggal dewekan. Wah. Angkun selong. Hiburan titin mang. Tes. Nasib bakal wis mikirin nasib kaya mangkene temen. Urip sengsara sing cilik mula. Mbok bapak wis pada mati, umah ora duwe. Arep nyaluk tulung-tulung ning sapa kita kudu sengsara temen uripe. Duwe ponakan siji mbuning di tempate. Mangka-mangka. Sinok titinku barang tembok walon urip yang lamun bae. Ora kaya bengen lagi karo Mimi sami aku eman pisan. Saiki ning endi ya? Nak. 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 Ning endi, Je? Mamang ta, Siraku lagi apa, Je? lagi jejagongan. Wis diajang lamun bae, bakal wis laka ora bisa lamuni, ora bisa ditangisi. Mendingan ya suka digawe gembira bae lah. Ada sok digawe ngenes-ngenes temen. Kita kan lagi sengsara. Mangka-mangka kerjane Mama Darmo saiki wis sejen. Ora kaya lagi Mama Nirane si urip, Mimi Samiah. Eman sayang. Saiki Mimi Darmi ku ora modar-modar kumi. Aja nyepatani Mang, ning modar nih. Ora nyempatani. Mimi Darmi ya Darmi. Kaya konon mang. Ora apa. Tahu mamang. Ora kita ora wedi. Baka Mimi Darmi ku wah wong wadon cemen. Bari kita ku jotos pisan. Mang. Baka nangkomen ni Nene, Nene nggak jawab wara ya mamangnya ya. Babara apa? Aja ngomong nih Mimi, hari kita nih turun menggawe, turun apa kita nih kesel mang. Iya, Mama nggak ngerti. Mama ngolet tibae, pokat menggawe apa. Mengko Mamang melu bantu. Beli tega kitaku. Hari mamang tas mendisin betumon. Ya kitaku pepetar bae lah. Luru rangda. Kayong lakas sing gelem. Pan luru perawan kita wis tua. Hari mamangit ko, kelungse. Iya. Baka pengen luru, padahal ku pirang-pirangku. Mukane kuno, wingi kundel sandiwara lah kabature pisan itu. Kadang-kadang ning jembatan anak kodok, kodoknya moyoki je. Peot, kono je. Memang kita wis peot. Monine peot. Terus kodok sijine ku moyoki maning. Kodok. Emang nyawa kita ku wong kodok. Pantak balu, kodok karo ora dibalu.
gawe lara ati. Tapi akhirnya kita balik. Sawise balik nih kene ku nyawang sira lelamunan, tetangisan. Wis ora usah dipikiri Mimi Darmi anak kita ku wedi jotos bae Mas Andi dak. Awas Mamang, baka mimimene aja wawara ya Mang. Ora, wis tenang pegen. Kok kita arep mene dingin Mang. Ya wis sok. Kita arep apa? Nok, Iya Mang. temenan nok aja wedi bakal kok mimi-menek Mamang sing nglawan. Mamang bisa silat teh. Iya apal ge, pokat pengen weruh silate Mamang. Bukan Mang, awas bukan encok. Terus wanita karo kita Maaf Bu, maaf aku lagi. jadi nih kene lagi ngadakan kita ta Beli nih. Mene pokat log mene iku sak ngeme ambak kaya terakula. Kita ku wedi je. siraku ning omah ana pegawean ta basuh piring basuh klambi ka akeh malah ngandakna wong tuane kene tekan pasar-pasar Siapa sih nggak kena? Kita aku lagi nonton sandiwara aja Ibu Darmi. Mi, beli Mi, kita mau tas basui, tas ngeliwat kumi, Mi. kita ku pegel ning siraku sirane kaya kono jadi papriwe kayak kene lagune Ya ora perlu trimen kita tas bebasu, tas masak kanggo Mimi. Mimi bae wis mangan durung. durung kitaku Ya mangan. Mang, cara mamangku beli wedi ning mimiku. Mau gak ngeme ambak kayak buta ijo. Kita kurang sanggup. Apa maning kita kotok pokat mati lampu kok dicungkel emang. Wis maaf bae maaf. aja Bu. ngomong hari wanita mene karo kitaku Maaf ya Bu ya. Ibuku wong sugih, wong kaya, wong paling gede. Gede apaan emang? Bedandase. Maaf, Beli gede bokong emang. gede ndase duduk, gede dunyane, gede derajate. Gede sawae lah, gede pekayane. ya iyalah kita kan wong sugih Mukane ya kulone njaluk maaf. Kayak kuntilanak. Aja kayak konon, Mang. ada ngomong ning goreng mene wani-wani ka depan kita Maaf. wani ora Kula aku beli ngomong apa-apa aja, kula aku ngomong bener, ngormati ning mok balok aja gawe masalah. hari mau ngomong apa ayo Ngomong cantik kono. Cantik, rumah apa ku? Rumah kuntilanak ta? kamu kan ngomong kita ngomong blesa Ora, sampean ku gede pekayane, gede wetenge. Gede dunyane. Ada langsinge kita ku orang gede wetenge ora apa Nok, iki pribadi nok. Mangkane mamane ku enggal balik nok. Ya beli bapak, Mi. apa maning Aja kayak konon, Mi. Kita nawedin. dirane ngadak-ngadak kena wong tua bae Beli. Mimi ku paling ayu. Paling eman yang ya hari ngarepe kita mah ngomong kayak konon tapi ada di burine kita ngadak-ngadak na tukang pasar-pasar ngadak-na tukang kene Beli, Mi. Cok, tak konon yang wong kene aku. Kita Ya, ngadak-ngadak Bobo. kita. ngadak-ngadakan Mimi galak ya? Iya galak. galaknya galak priwe coba ngomong nggak galaknya galak priwe Ngomongnya kayak konon. Ibu Darmi. Pak ngomong ning bocah cilik kok ada ngentak-ngentak kaya mengkono, je mengko bocah gentar. Assalamualaikum. Iya, Ibu Mamat. Waalaikumsalam.
Minggir. Ya anak apa kayak ribut-ribut kayak kenen sih. Dia pun lanang teka. Pada Ya ribut itu, bae apa sih? Anaknya sampai ada yang ngadak-ngadak kita baik je. Ngadak-ngadak kena. Bener gak nok ngadak-ngadak kena? Beli, Mak. Ah, Mama balik kapan, Tama? beka. Ampun tene ya, Mak. Ya, tak kampura. Nok, sira aku sing nurut. Bari mimiku. Iya, Mak. Sebabnya kita kumanut nih wong. Ini darmiku paling ayu ya. Ya, Mak. Kula kan nurut sing asuku wis bebasu, wis ngliwet. Kanggo mama karo mimiku. Caranya Mimi ngomong mari kita. Oke kak. Ikiku. Boten, Mak. Ada bener Mi? Bosan tahu kerja. Ora. Ah. Bapak Tarmo. Kian gue sini kok kesel-kesel tas ngomong membasuhi pakaian, basuhi piring, malah diumbangi. Hari ngumbangi tak beli, ngadani. Iya, tapi Kita pan ngomong ya, Mak. Ya. Kita ku pegel ning anake sampean sing gawe ciluk mulang ngurusi, ngadusi, nyewoki. Tapi wasa wis gede kayak kene ngadak-ngadak Ya. wong tua Tak bae. lumrah di bocah sih. Kan guru ngerti. Guru ngerti nih pegawaian, guru ngerti nih tata usahanya wong usaha. Jadi ceritanya par priwe kayak kene ku. Sampean Ya. abot ning anak ta, abot ning kita. Oh. Ya. Hari kaya konon sih. Milih di antara satu atau dua. Milih anak atau milih bojo konon kak? Ya. Bener-bener hari wong sugi. Kayak kenen temen rasane. Wong gue bojo sugi, ngawa anak kita kok. Mak, Apa nok? ya wis kaya kenen bae, Mak. Daripada mama karo mimi pegatan. Mendingan titin sing bae, Mak. Aja nok aja. Arep niburi mimi bae sing wis laka, Mak. Hari kaya konon sih. Kira aku belas karo mak. Kekulai melas karo mama, Mak. Iku sih tinggal satu di antara dua. Sampean bakal pilih anak pegatan kita. Tapi sampean pilih kita, usirin anakmu. Ora sudi karo siraku. Ora sudi pegatan. Aja kayak Bu, kononku. sing sadar, Bu, sing sadar. Wis ora sudi kita bang ngurusi anaknya sampeanku. Ya. Wis saya kenen bae ya. Aku harus milih sira bae. Anaknya wis endah. Dikongkon kerja bu apa? Mana nyindir anak kali aja nih kene. Ampun, Mi. Pegel kita ku ngurusi sing awet cilik ngirang. Aja pegatan, Mi. Bagian kita sing lunga bae, Mi. Nok. Mamaku beli teka nok. Mama, Siraku aja nangis ya nok ya. ngampurane titin, Mak. Bagian Mimi. Aja kayak kenen temen rasane. Diusir nih laki. Ini. Mama, Tangim nok. Mimi kusir Tinggal kecil si kene ko. temen. Ngusir ning anak kita. Mimi, Mama. Kuya pan. Ya nok hati-hati nok. Kapan-kapan Anda bisa selaksana ya nok ya. Pamitin, Mak. Iya nok. Rusak, mana kali? Minggat. Aja kayak konon rame. Bocah pamit. Wes, sudi kita mandel rai siraku.
Mang, saya diusir, Mang. Yang diusir tanok. Baka mau mangarap ibu Titin. Ibu Rana Titin, Mang. Kita boleh masa burungan nok. Tapi Mimi bisa Raeman, Mang. kita balikin ning sapa. Kita kena ora de wong tua. Emangnya dijaga anak kita. Pangeran Titinku ya, dijaga. Iya. Baka mungkinan kita kok Arab sahabat-sahabat nih bapak. Mau tua orang tua, mau orang tua. Telepon kasih si onunga. Ayo nok kita lungan ngendi. Aimi kayak kenen temen rasane wong ditinggalan. Wah, ini ribut-ributan apa mikir dong wah? Ayo mikir ribut-ribut wah. Arikin kepribadi bocah wis lunga. Ya, jadi sampean kepriwe? Pengen pilih anak tak pilih kita? Ya hari kita sih ya yang kan anak. Hari minta kita ku butuh mimi. Ya kita ku milih mimi. Cuman kita nunggu pegel ning anaknya sampean ku. Ya wis mi, hari kaya kanan sih mi. Kita ku harap kerja. Kanggo loro ibu-ibu tuku sawah ya mi ya. Ya, sing hati-hati ya mak ya. Ya permisi ya mi ya. Assalamualaikum mi. Waalaikumsalam. Hati-hati ya mak ya. Ya, halo. Dadah. Ayo. Agakin, Mang. Tapi sepi nemen lah ka wong-wong adan. Oh, akeh uwong, Mang. Kan kawit-witan karep payak alas. Kita kok arep mendi, Cek? Mbok, Ya wis yuk mlaku-mlaku bae yuk. laku mendi, Mang. Ya Saya pokoknya seperti- jejaluk nih sapa muni sapa. Sing penting kan aku mangan engko esuk. Yuk. Matur suwun Bapak Kumis anu ganteng. Nok iki digawe jenok. Mono kan bisa sabur ka ono niku tuku bubur. Iya mono nih.
Kadang kita kowong kotok temenan dipetengi. Oh, kian tak kuburane ta? Alah. Wana khususon Ibu Samiah. Kan kaya buntelan tambang. Sepi temen ya Nokia. Sepi temen. Ana suara apa kan ku? Ya Allah. Jagat mendung Jagat mendung peteng dedat. Ken gua ana suara apa nok? Iya. Ken gua apa? Suara apa? Merinding temen. Merinding temen. Ibu Samiah. Ya Allah, jagat peteng dedet. Uripe ngadepi kuburan kayak ya. Iya. Ken gua apa je? No kenapa no? Kenapa, Mang? Ana suara apa? Seneng bae, Mang. Nok. Anak apa je? Anak apa sih, Mang? Muka kita ku merinding je. Meneng, Mang. Ana suara. Bahkan yang kuburan Mimi ku dedona, Mang. Iya, tapi anak apa ya kayak kita ku merinding abot nemen. Kenapa ku? Anak apa je Nok? Ku. Hah? Kenapa? Ambo kita ku. Ada apa kan ku? Hei, kan ku apa je? Ya Allah. Laka suara uwong, laka suara apa? Sepi temen. Iku, ana suara apa kurang kan aku? Titin anaknya ibu.
Titin, anaknya ibu. Ana suara apa, Jenok? Kayak krungu suara. Senok sing tenang. Aja nangis bae no. Turutana perintah ibu. Lakonana mlaku ngetan. Engko anak ketemu karo ibu sing bakal gawe seneng. Wis Yanok ya. San mono bae ibu. Salam. Ibu, Nok, ibu, ada suara apa, Nok? Merinding temen. Sing eling. Sing eling ana suara apa? ibu mang, Mamang krungu tapi ora jelas lapat-lapat. mang. Iya, Cara Pesan- ibu mau ka mang iya. ngomong ning Titin. Titin kongkon mlaku ngetan-ngetan. Mengko ketemu ibu sing bakal nenek manuk. Turutana mang ngomongane ibu. Ayo. Mang. Saya njaluk ke sira, mamang tak tuntut mangsa burunga. Siraku bocah wadon ora kena lunga-lunga dhewekan. Ayo ning diparane, tak turuti. Ayo mang. Yo. Abok lagi, abok lagi. Abok yuk. Topan abok. Coba orang kuat gara-gara mabok obat sampai gawe melarat. Orang arep mani-mani mabok obat gawe pusing sampai ke pising-pising. Masih nunggu mabok susu awak kering dadi lemu bisa ngobrol karo wong ayo culik-culikan senggol-senggolan. Loh. Aduh, ya manuk. Sing lawit cilik diurusi. Paran gede. Aduh. Angel temen manuk ya. Halo. Angel temen arep kene aku ya. Jadi wong kang dhuwur kama Mang. tak parek tuh. Iya ya. Ari wong dhuwurku enak bae ya. Ya iya. Oh, sarung lorot bae sarung. Manuk ya. Rangku pegel ngurusi manuk. Mulama mulak malik
ngempani manuk bae. Manuk apa, Wak? Manuk apa kan ora kelingan. Oh, tekukur, Wak. Kuku ya sing ngene. Berarti Apa tekukur, kan nang manuk Wak. apa nang? Ya. Manuk jeruk. Ai prakutut. Ya. Bisa nemang, sing duwe ora bisa ngarani. Ya empu wong orang kelingan. Oh, sarung lorot bae sarung. Aduh ya. Dagang dagang. Ika jebaturus pada kumpul kabeh. Kenapa sih, Mak? Oh. Ya empu kok nonggoni ning kana, nonggoni. Ya wis liwet. Wis apa? Ngegede wong angel temloron. Kenceng to le, Mang. Iya ya. Unjuknane sing ngalon, Mang, Wong unjuknane. angel. Nang, ana kena nang. Ana kena mene nang. Ana kena nang. Reange angel nang priwe nang, ana kena nang. Gian. Priwe nang. Aduh ya. Iya nang. Kok reange mendek ya. Mundur. Ya, kok kayak gini nang. Aja. Kayak batur kah. Aduh, Ma, angel temen ya bocah. Cilik, Mang. Yang bocah ngomongnya bisa. Iya nang, anak kena nang. Mamangnya angel nang. Nah, wes, orang bisa mangali lah. Pegel dong gonine. Iya, Mang. Kok kayak kenen sepriwil kan ya? Oh, orang bisa-bisa. Ih, manuk embo niku nu. Ya, manuk apa kan narane kan nang? Manuk apa? Oh, manuk deruk. Pane apa pane nang? Salah. Rama lagi ngurusi manuk kunang empane keplincian. Aret. Iya. Jare tanggane kita kasih sarmi kah? Ngurusi manuk empane jare yen. Iya Bisane, Mang. Manuk kok pakane karet. Iya. Mama. Manuk ya. Hari mama keluar di omongku budek pisan. Ya. Saben dina ngurusine manuk bae. Sampai kita beli di mek-mek aja jare monine wis bosen jare kita. Enak. Sirak karena deruk. Deruk apa kena? Manuk cece. Kita ku pegel pisan ya duwe laki ku budek pisan. Ana wong ngomong je beli krungu-krungu ajan. Ya manuk apa rana? Ma, Oh, iku sarung manuk iku jeruk. sampai manuke katon Oh, mamaku. ya. Pasti- Isin ku. Angel baik gini. Kayak kenen ya wong duwe laki budek. Samben dina kita ngomong beli krungu. Angkuanku kita arep jaluk duit apa? Lamuna dulu dijodohkenan wong manuk. Kita gemong. Duwe laki budek, pengen rada mangan. edan sangkin bae yang Aduh, suki. Laka maning Aduh. jane. Wis nerima kenang bae lah. Laka Daripada maning wong kita lanang pegel, Ma. me. Wis lah Pasti pegel. suka jalan-jalan bae ning Cibulan. Aduh. Daripada duwe laki tunga tongo. Langka pegaweane pisan dolane manuk bae. Janing gelem me. Kayak anak suarane. Soalnya kan Temen dijodohkan ya. Oh iya. Di kan anak suara cilik. Kuping angel temen dorong akan Dasar wong lanang. Wah, pantesan gede temen ya. Film dijak kekepanku. Jarene mun wis beli doyan, jadi masih mending dolane manuk.
Waya mangan maning bae manuk ya. Oh. Manuk baru ke beli pribe ku. nih manuk Sampai kan sarunge nih. iku sarunge, Manuk, Pak. manuk. Sarunge, Mas. Ya, Allah ya Robi. masih sekel teman. Lagi dagang gorengan mah Ngomong ditinggal. Rang. Kita ku arep ning pasar. Ih, anak apa kan mau kaya? Ya Tuh, Allah, Mama. manuk, Kita, manuk. kita ikira biye. Ya Allah. Kodeset. Kayak anak suara setitik. Apa Ya kan? Allah. Semen kecilik banget. Mama. Duh. Ini kan wong eka. Malahan Ai, digeden. iya ya Mi. Ya Allah, Aduh. Mas. Sing mau ku digulatin kita. Ayam Arepan ning pasar. Arepan tuku terasi mengkrengku. arepan nambang. Ya Allah. Arep ning pasar, kining pasar tasin di tas-tas. Ayam pukrungnya kegarap nambang. Ya Ya Allah, serangku oli Sing ora. mau ku paning pasar kita ayo ni semene je. Ngomongnya arep nambang. La ilaha illallah, dua laki ku budeg pisan ya. Oh, manuk risik nih pikirin Ampun. manukku. Orang mau nih manuk goblok siraku. Dolanane manuk baik. Orang ngomong mau nih Sampai Sembelas pegel sih kita aku. ngomongnya ki. Loh, Sing manuk. mau. Kok iya yang ada mau nih asik lalu kamu nih jadi kali. Ya, kayak wong edan kun maku. Ya Allah, dua Manuk laki kaberan pisan. mau nih asik. Nggak nih aduh. Perak. Wih. Goma. Bong Dermayu. Manuk kayak kita mau nih nembene. Ya Aduh. Kening apa, Mi? Ambulan. Itu laki ya kening apa, Mi? Nyamboiku kayak wong kejang-kejang pengen. Yang selalu cilik. Pengen apa, Mi? Mene ayune kita bokatan pengen. Ayo kononku. Kenan apa, Mi? Hari kita aku ya. Laku-laku ning pasar Liwon. Kita ku ngoleti manuk, mana meneh. Aduh, manuk Ora ya. nemu-nemu. Nuk. Rupane ning kene. Aduh. Ana pating crantelku manuk. Wah, manuk ku manuk apa kuarane, Wak? Manuk apa ku tuh? Takon manuk. Oh, pandidol beli kita ku. Ya embu ya keder ya. Soalnya sing lawi cilik ngurusi manuk. Zamannya pirang tahun ngurusi manuk. Durung suwe nembene moni alhamdulillah re aku berak sampai ke Berak, gulingan. berak. Lamun ora isin mah apan udah brak yakin. Jadi sijine pandidol beli sijine rupane kayak manuke. Iya ku, ariana rabi aku budeg ya. Butuh manuk perkutut. Kayak perkututku. Pandidol beli siraku. Ya, kodesit. Soalnya kian ki ora sembarangan ndoge ki. Udah apa ku, Mak? Ya duduk duit. Itu duit. Si Ke apa? pasar ke apa kan nasi cilik tapi abang. Oh. Ledok. Ndok. Weh, ndok. Duduk. Ya ndok sing cilik-cilik bunder apa sing bunder-bunder. Ya kayak nyong takon manuk ya pandidol beli. Ya wis didol lah, didol. Ya, pandidol, sapi lah. Ya umum bewis makanan baik ya. Kita kan lagi pusing. Pusing Wong mikir apa? Ya wong wadon ku ya. Dunia jarane pating tek manuk pengen pandidol. Kondangan ke kondangan. Unggal dina. Mang. 50.000. Mang. Nih, Gua manuknya jadi dol mang, kok mimi gua jengkelen mang. Oh ya aja. Kode aja. bisa ana sih tak bisa nih. Saya mikir wis pandidol sing manuk piye sing ora apik.
Ayo rasida kene manuru maning lu balik ning luru pasar. Ayo rasida. Ya kowe mah terserah lah, si penting mah aja. Soalnya Ya wis. kita sing lawi cilik ngurusi manuk. Embu mangan, Ya wis, embu ora. beli, ora patak kedol. Wis are ora pandidol ku. Kita ku pan luru maning muter-muter ning bukat ning pasar larangan ku anak. Ning pasar Karangbalaya bukat anak. Ya wis ya, Pak. Iya. permisi. Ya wis, iya. Hati-hati ya. Ngaplang-ngaplang lah. Aduh, ya. Endas puyeng bae kita. Wis enak ae mah. Wong wadon sing mau pasar, sing lawit magrib sampai bedug. Reangku nunggu pengen mangan. Aduh, wong wadon macem apa kayang kunun. Wis makanan bae ya. Daripada kita pusing, luru hiburan. Tapi pedin lagu apa kan ya kira-kira? Ngaplang-ngaplang ora seneng. Pedin. Lagu apa kan ya? Aduh. Lagu apa sih, Wak? Lagu apa? Kayak sing kayak bodrek apa kan? Obat. Obat, Mang, obat. Oh iya lagu obat. Lagu obat ya. Oh, sing judulnya kayak mabok obat, ta, Mang. Kondesit. Oh, diingat-ingat. Enakan beli kan ya lagu kun kayak. Ya wis, daripada kita pusing. Ya wis, lagu mabok. Apa? Mabok obat, ta, Mang. Oh ya wis, ya mangkonon. Lagu mabok obat. Aduh, mabok. Aduh, Ngalon, Mang. aduh, ngidungnya mah bodrek. Ndak saya blenger. Aduh. Aduh, Mang, wis Ora. turu ya, Mang. Wis sampai metu, orang Mang. mikiri dagangan yakin. Kokon, kita wayang jerek mau mantu goblok jokul. Mantu mah enak-enak di panggung. Apa kan ngomong kene kah? Inyong mah jeneng kene nonggoni, mata dasar mati goblok jokul. Enak-enak bae mantu mah. Ada balik tak uleg dos dia. Aduh. Yung keder ya. Mang. Non. Mime wis balik durung, Mang. Durung, mantak iku pegel reangku. Disusul, Mang, hari durung balik, Mamang. Ya, pengen nama ya. Mei. Menea, iku laki saweran kanggo modal dagang gorengan, Mi. Yakin ku. Oli 2,5 juta maku. Otak hitung di sita. Siji, 5, sanga, 3, loro, kosong. Masa anak kosonge? Pira kan nang hitungnya kaya? Duh, keder gitu wis lah. Wis, lumayan. Wis, Mang, ora usah diatung ning kono, Mang. Isin, Mang. Lah kantongnya kebolong pisan. Ya, celana, Mang, wis, soal Mang. lurut be soal. Ka goleti umi mimine digoleti, Mang, mimine. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sepi, Mang. Assalamualaikum. Pada jejagongan, Mang, kene, Mang. Ya kak ubonge, Mang, aja kiri-kiri masuk. Ora bani. Kan kau istirahat bae ning empek. Mene je, dagongan minggir je. Ada ngarep lawang temen. Bari untang-untang kono. Sepi, Mang. Ya lah kau
wong-wong acan kono. Mang. Wetenge ngeli, Mang. Sing esuk turu mangan, Mang. Mengko jel tuku segako ning sapa kono kenku Laka becan, laka mobil. Motoran ning ndi, Mi? Bu, ning ngendi? Ai, ari siraku sapa nok? Ibu. Bu, Priben nok, priben. ampurane ya, Bu. Priben. Kula titin, Bu. Iya. Terus Kula urip lagi sengsara, Bu. siraku anaknya sapa nok? Kula anaknya Mimi. Mimi Darmi. Mimi kualor. Kula na diusir, Mi. Ya Allah nok, sampean sinaku melas pisan ya nok ya. Kula Bu turu mangan bisa seminggu, Bu. La ilaha illallah. Ari kun mu tega pisan ya wong tuaku ngusir siraku. Ya Allah nok. Siraku kali las pisan sampai beli banget telur dina. Ibu. Mama. Ya Allah, Bu. Sekian manok ni kene bae no. Ya Mimi keberan di dua anak. Ya hitung-hitung sana ku anaknya Mimi anaknya. Ya Allah, hari ibu siapa? Kuclung, Bu. Mamang kuclung. pula-pula Bu pula wong sengsara pula mau dibuang dimatikan kita dewe Ya Allah, no. mangga-mangga pulaku wis tengah bulan orang mangat loro tangisan bae Bu Mangane apa sampean dina? Ratu orang mangan orang minum Ya Allah, mangan ratu alot dari mamangku setengah bulan. iya ngalas nak melaku Babak mimiku limangan sederet bae wetengku seneng pisan. Sangin apa nih ya, sangin ngalas, laka segal, laka apa kayak waktu. Pak, waktu mati jelas tidak pak, gede-gede pak. Keku dua laki budek, dua laki edan, dan tinggal kacungnya kuning kene bae ngurusi manuk ya cung. Makanya beli sewa tentang. Ya beling kok, mimi arep waraning mama. Ya bukan bae kok setuju ning kene. Jungan mama beli dua anak. Nih, Ya no, si Ben. Siapa siami ya, bakal mengkonon ku kita ku istirahat ya. Kita ku pegel Ya. dia si kile. Kok mangan dikit mangan ya. Mangan kuning buri ku anak ayam, Ya, anak kita- endog, kita anak bakal buri, bebek, ya. anak dus ning buri. Tira ku nih kene bayar nok ya, mamang ku arep mangan dia. Kepok. Ya, ya sendoknya mana adus dikit ya, kotas adus ku mangan. iya Mi. Ya, mana? Permisi ya Mi. Ya wis. Gak berantemen ya kita beli dua anak. Anak bocah menek, cari durung mangan oleh telung gina diusir. Mang, mang. Wis Jemi, wis mangan. Weh. Kita endah tak ngundang mimiku. Ya endalah. Kan ibaratnya mamangku anaknya kita pada baik. Sekian mamang ning kene ngurusi manuk. Ya. Soalnya ku mamae embu mendiku kabur dijaluki duitku mau Mendi bang bae pasar. Jemi, manuknya mendi bae. Ya iku siji loro telu papat tu anak 30 emang. Oh, kon ku manuk apa aja kang meneng bae ku. Yang sing yen ku manuk jeruk. Terus kan Singkian manuk perkutut. Singkian manuk apa? Ini storming. Iya. mendi Jem. Ya iku
duitku ning sorku manuk apa kanggo dal gandulku. Manuk platok. Manuk platok. Manuk kayak urip tak beli mang. Mati. Makanya kita kumpet na bae. Nih, Iya. manuk menang pisan je. Baka kok kita oleh tak beli je. Oleh kok kanggo sira bare senok tuh. Soalnya iku mah bagian menengga manuk emak kia pisan urut ning kita. Manuk kayak ku nembe moniku. Ya. Hari mama mendi ya mama. Wong jana wong ning pasar boro-boro dijemput mana ning pasar. Malahan lunga aja. Iya, dipikir-pikir masih mending dewekan daripada dua laki mengkononku. Tapi kok mengira kasih ngasa benar. Ya bagian lah kan dunyane pirang-pirang. Dunyane mamaku. Tapi kan bakal rakyatku seneng. Bukannya siapa hari dijaluki duit, saya ngomongnya beli duit, malah kok ngomongnya utang ning pasar mang. Yen ku mendi je, mamane kita ku pengen kenal. Ya embu, kabure mendi ku wongku. Apa ning sawah, apa ning endi Yang pada kita luna biro. ba? Arane mama siapa ku? Arane Mama Darsono. Oh, Mama Darsono. Iya. Kan pada bakar tukang semu jadi reyeng kanan Ya mama pak. duduk kok Mama Darsoni. Sedikit ya, bawa kamarnya Mamang. Oh bakal arep beberes kita ku titip gembolan Jemi. Ya wis. Abot sing mau nemen gendol-gendol. Ya. Ya Mang ya. Coba diurusin kok manuknya ya Mang. Ya. Mang, Eh, jojogedan bae ta Mang, seneng ta Mang? seneng ku tadi upai manuk kening mimi dari sini ku. Mamangnya wis adus. Durung, sing wingi durung atus ya. Pantesan Ora mamu. kamar mandine. Pantesan mamu wedus ku, Mamang. Kamar mandi aja mendi je. Kamar mandi yang gurih. Mau ah. Kita ku arep makani manuk dingin. Mamangku kelingan beli Mimi Darmi karo Mama Darmo ku. Pengen sing ngusir kita. Wis gak usah ngeling-ngeling ngono bae aja. Kan ku wong jahat, ku wong galak. Melas, Wis. Mang. Ngeling-ngeling ini Mimi Darsini, bari Mama Darsono, kang upai manuk ka. Melas, Mang. Jareku, jare kabare wongku Mimi Darmo karo Mimi Darmi ku wis melarat sekin, Mang. Tapi mending maning goletine. Dong kita mene wis mlaku-mlaku aja. Salikur tahun 12 bulan. Aduh. Mang, daripada pusing ku, Mang. Terus Pengen beli hiburan, Mang. lah mengkonon ka hiburan ka. Kok lemes-lemes. Boy. Apa ku, Mang? Buka kita aku beli bisa nembang orang ngerti lagu. Ya Laguna terserah apa, siapa Ko? ya. Ada Mimi Darmi. Ya, Mang. Oh ya baka Melas. karo baka Mimi masih Darmi. kebayang karo Mimi Darmi ku beli papa. Yang penting ada sampai nemu lah ngomong jahat tuh galak. Ayo kita kembali melaku-melaku yuk. Ngomong-ngomong, mamangku harus makan manuk sih. Yang ora dipakan-pakan nih. Ana ta, Mang? Anak, pakana ta, Mang? Anak,
Iki dia bakal jenok anak. Oh ya wis, bakal mamang Oh arep ya, makan. siraku ngene baya. Kita Iya. arep makani manuk. Arepan istirahat ya, Mang. Kan manuk kita ini dicokot semut. Alah. Nok. Nok. Nun, Mang. Iki dia manuknya ku ngendok dia loro. Ai, Ko. Katok kena kamera, Nanti Ndoke dia emas kamera. ta, Mang? Iya. Oh, pantesan Mimi mau ku. Ko, dituduhkan aku kira penonton pada beruku, ada Ya digegem-gegem. ini. Ko, Ya ko, ada jaring alingku. Ko, ndoke emasku. Iki ko Iya, bakane ya, ko emasku. Bakal ndoke emasku, bakal kita suki ta, Mang. Iya. Oh, ya syukur ya, Wis. Mang. Mogane aja ngaling-ngaling. Apa ya? Oh, Mimi Darmi ko wis modar, Mi. Ki, aja kayak konon ku. Iya, Mang. wis modar, Mi. Kan ada Darmi. Melas. Darmi. Melas ku, Mang. Ku, manuke ku. Manuke pengen mangan maning, Mang. Ya wis dimakan ya wis ku masa mangan bae. Kita ku ora mangan sing sore jeng ngeli. Ya mamange mangan. Nasi gandu. Untuk nimpus nasi goreng ku. Mas Oh, Rudi. emang. Kan iki ngene. Oh. Mas Rudina ku. Ndek. Ning dermaga. Wah, ya atuh pisan, Je. Wong disurak. Bocah kuning endi ya? Bocah me. Iya, Ning dia ya mi anane ni. Yo me yo mangkat me. Ayo. Mak, cari tangga kan. Nok, Sekian titin Nak. sugi. iku Dari jangan ini. siapa? Tangga batur kepada ngomong. Ning dia anane umae sih. Cari kasih ake manuke. Umay sing cete abang. Oh, ning emperku metu kok, metu. Aja murak bakal entut, metu. Nok, Ai, Mimi Tami. iya iki Mimi nok. Mimi. Priwe kabar? Oh, dadi kon bibitiran, Je. Biar ala kadang paingan anaknya ku kenal bakal kita ku masih sewot bae, Je. Kelingan lagi bang dusir. Wis ge, Mang. Aja sewot-sewotan bae melas ning Mimi karo Mama. Beli Ye, jake Mi. ku wis tua melas. Mas sehat, Melas, Mama. kita ku wis tua melas. Sehat. Kita kusing mau kegolet irate, nora ketemu-temu. Guys, ku mikir, mene-mene dia pada mancing aja ning emper bae isin kak. Mene mancing. Akeh wong pada main-main Mancing, ku Mak. mancing. Mancing, ya. Nok, Ya, Mi. aku pengen mangan nok. Telung dina ku ora mangan-mangan. Oh. Baka pengen mangan ku. Kebeneran ku sinoku tas liwet.
Mi, Mimi pengen lawe apa je? Enggak, kita arep di pasar, arep tuku lawo, pengen apa? Bakso tak bakso? aja mang. Apa sih gorengnya Rudi? Titin bae sining pasar ya mang ya. Kita melu je, jaga sirah. Mamang pun kene baturi Mimi, baturi Mama Melas. Ya wis kita arep turu ya. Puan dinin kamar tuh, kamar mang, bukan kesel, bukan pegel Mama karo Mimiku. Mi, awis ya Mi, titin arep ning pasar dingin, pan tuku ayam, tuku kelambi, tuku gelang kanggo Mimi ya Mi ya. Iya Nok, hati-hati ya ning pasar ya Nok. Iya ya. Ya wis. Ma, permisi ya Ma. Mama turu. Iya. Kita arep ning mburi, arep nyirami kebonan. Oh iya ya, hari kelingan sing disi. Ngusir-ngusir anak. Ya mama semono neka sing salah. Sirane, waktu pun ku aja diusir. Priwe mak. Ya wis ora apa-apa kene bae tunggu kene. Jare Mimiku lagi ititin Kak. Lagi ning pasar. Bantuku lawa-lawan Kak. Ngenteni bae ning kene ngenteni. Mama nek pengen mangan ta? Ya iya, yo pada ning kamar disit. Ayo ma. Yo. Manuk apa sih? Wak kecilik kan kuno. Tapi enak kayaknya kuma. Ya wis, are Mimi kepengin manuk iki. Cukut ya. Ya gak mak, sembelain gak mak? Ya wis. Dia manuk berputut kayak bae kok pada disembelih pisan kira. Melas Kak. Kayaknya enak ku malah digoreng. Ya wis. 9 buta kabur ya. Mateng ko. Iya ya mak, tapi cilik temen manuke. Ya manuk jeruk ya cilik. Pengennya sih gede sih. Terus kita kuwi wake mama. Ayo ma, pada mangan bareng ma. Kok beli kelangan ya si Titine. Ayo wetenge kita neng ngeli. Ya wis mangan ya bareng ya kena. Ki, kena Ira. Ki, ne mama. Kurang beli gini ma. Ki, manuknya cilik ya Mi. Iya. Aku Mimi Kak, kang pengen Kak. Iso Mi wis panganan. Panganan go mamaku. Bapak mamaku war. Enak ini ma. Nambah tambah kurang. Enak bisa ya Mi. Iya, beli ya mangane. Enak Mi. Kurang tak? Oke. Wis ma, wareg ora ma. Ya wis. Kayaknya ngeli temen. Ya. Sikil wis pada pegel, mlaku bae, golek bocah. Mama, boket
Nok, wis balik kan pasar. Aku di kebun je, anak apa aku? Mimi wis mangan tapi. Wis nok. Lawa Oh, apa Mi? wis mangan ta? Lau iwak manuk. Iwak manuk. Iya. Mang. Manuknya disembelih, Mang. Manuknya mati, Mang. Sing bener. Mi. Wah, Riwe Mi. nok. Sampan ku. Dia Riwe mang ki bocahku mang. manukun ku jemi. Doge emas disembelih ki bakal dipercaya ki dogekku. Ora weru mang bisa Sukin ku priben mengko. Lah go panutane kita je pingsan kayak kiye. Ora weru mang kita deh maaf mang. Demikian persembahan Darling Dadakan RT 303. Semoga terhibur dan beri tepuk tangan yang meriah. Kita sambut tahun yang akan datang. Selamat berpisah dan kita akan berjumpa lagi di tahun 2026. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.